Es apa? Kok dadi es ya? Es campur es dawet sakarepmu nek njaluk sakinah mawadah warahmatullahi wabarakatuh. Duduk lek strom sing biasa ngaspal dalan bolong kae. Tutu sing kuwi sore-sore datang bulan. Angel wetem iki lho. Ayo. Yuk kita sambut kehadiran dari Guyon Maton Maksode. Eman hangti eman eman hangti eman bingung le kasih sing barua sing kaneng di aja celek ati bareng-bareng masih bersama Guyon Maton Jiro Lo menari-nari mereka tak mengerti suasana. Romoweskan burung-burung di atas laut menari-nari mereka tak mengerti suasana. Romoweskan burung wong edan aku ki apa nyanyi Banyuwangi jare sak nyanyi-nyanyi ngono kenapa daleme abah iki abah sakit sopo jenenge Maulana abah sopo abah Hakim kok wapuk lho abah Sakim nah karo luar biasa tepuk tangan damel keluarga Abah Sakim matur mbah nuwun sampun nimbali kula sarencang Guyon Maton Percil CS ada di sini kalau nggak salah udah 4, 5, 6 bisa niki lah ngono kok mbok hitungi ngene-ngene nganggo driji iki lho. dalane koyo obat nyamuk le Obat nyamuk piye to aku teko kene ngelundasku munggah mudun lah kok bahasan teko kene alhamdulillah piye Mas jebul masyarakat kene khususnya iya masyarakat kene keluarga besar dari Abah Sakim ya. Luar biasa roh kowe rotine piye sak bantal bikang nek iso kaya antene lili bikang mecungul tengahe ngono kae apa pe mangan sampe iki iki bikang apa weke sapa bikang kok gede saking iki opene ya opene apa wong ya aku agek ero tumon iki yo bikang kok iso dipangan apa dipangan iso Yo gila aja. Ini kan berarti apik to, Pak. Beda karo daerahmu to, Pak. Bikange Bu Sri iki. Maksudnya ngamu ini bacah iki lho. Apa? Bikange bacah. Enak ditanggap kalengane. Loh, onde-ondene kowe. Onde-ondene piye? Onde-onde gedhi jerone cilik. Tik. Ya tapi alhamdulillah panganan apa ditokke enak kabeh ning kene apa meneh bahane alami dari sini sendiri. Kok iso alami? Aku mau liwat awakmu kan sing mbok rasane munyer-munyer tok. Kiwa tengen apa mau. Lho dalan sakmono biyane lho uwak rusak kabeh ning kono-kono karo. Ngene. Kuwi banmu. Banmu. Apa banku sing banmu ora bunder. Kowe nganggo ban segitiga. Lah mobil ban segitiga koclok kowe. Iki sing penting acarane nikahan. Aku gumun nang kene lak wong babaran mayune ning ndi ya, Le? Lah kok dikane ning kono apa brojol ning dalan mau malah. Tapi yo gak ya mesti ya. Ora no. Iya. Iki manten lanang jenenge sapa roh ora? Manten lanang iki asmane ya kuwi. Sapa?
Mas Yopi. Aku keliru Mas aku. Yopi karo Mbak Syahdu. Kok iso sakdu lho. Lah kuwi Mbak Bila kamu. Nabila. Nabila. Panggilannya Mbak Bila. Mbak Nabila, nafsu, Nipsu. Laila. Lali aku. Laila nafsu Laila. Ya pokoknya didongakne dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Yo sak kadah yo sak omah aja nganti pecah, aja nganti pisah fitini wa dunya wal akhirah. Amin. Ngono ta. Sing penting seger waras. Ya ampun. Wong sak pikirku sing delok wong 5 lho iki mau. Lah yo ndek mau sore sawepi lho Lah ya Pak. kok iso wong akeh lho main biae no aku ora ro. Ning buritan le, ro kowe. Ning mburi kono. Aku malah ning mburi kono tengok-tengok. Karo ibu-ibu. Iya. Enek wong tuwek loro. Piye, Pak? Wah, Wedok. mak sereng ampune Remason. Ya ora masalah. Untuk menjaga kesehatan Kesehatan. tidak masuk angin. Bener. Tumben awakmu nek tuwek yo ngono iku. Ora. Apamu lak tuwek? Oh, ora sampe tuwek kowe. Lah banget lho. Aku yo tuwek kaya piye kene Mas sepuh-sepuh isih sehat-sehat Mas Iya, iya, dalane ngono kuwi fisik Fisik. bendino. Ya awake dhewe fisik. Beda kaya awakmu manggon kota ora pernah apa olahraga, ora pernah mlaku-mlaku naik turun gunung. Lah aku biyen ora mlaku mlayu lek main biyen aku. Gondol tipine tangga-tangga biyen aku. Maling nih. Lah iya mlayu. Iki andungane wis rampung. Heeh. Kowe nuturi manten apa sih? Sadurunge awake dhewe niki mangke dibiare jam 7 kula manut jenengan. Mumpung tebih Jam 11. pinten? 11. jam 1 sampean kuat, sampean lunggone kono kuat. Ibu-ibu iki lho. Jam 2 sampean kuat ibu-ibu. Jam 3 kuat. Aku gak kuat. Wong wedoke mesti ngono kuwi lho. Piye? Ning isor rek kuat. Lah sing ning dhuwur. Gak mikir sing pertenangan ning dhuwur. Cakeme sampe suwek. Lewat tenangan ning dhuwur niku sapa? Wong lanang. Oh lanang. Lah iki aku bukan aku apa yo kenapa wong lanang. Oh iya sing ning dhuwur ngomong iki ya. Mantene dituturi lah awakmu. Nek aku nuturi manten ya kudune manut karo film kartun, Pak. jangkrik adu-adu kok kene saka film kartun. Ngandani film kartun Avatar kae. Avatar. Avatar awakmu ngerti Avatar Eng ora? Ya kuwi piye? Sing gundul kae lho. Ya. Kuwi ada elemen tanah, air, api, udara. Tegese tanah, air, api, udara. Oh, nak wis omah-omah kudune iso njipuk ngelmune tanah. Tanah masih ning ngisor kuwi tetep kuat kokoh, iso disangga sapa ae, Iya, iso iya. nyangga sapa ae. Tanah, Air itu mengalir selalu bening, bisa menjernihkan hati, menyejukkan pikiran. Mbak Nabila sama rungokne Mbak tenan dikit rungokno iki omongane iki. Masih cilik tuturane kaya Putra itu wae iki. angin apa mau tanah, air, angin, api. angin ya kontut. Aduh, angin kontut kuwi lho. Lentut ra dia. Angin kuwi selalu berembus memberikan kesejukan di dalam rumah tangga, khususnya untuk suami dan istri. Oh, iya, iya, iya. Dan untuk anak-anak. Terus nomor 4 Api. api ki apa? Wetoke panas, Pak. Dalam rumah tangga pasti akan ada panas. Tapi kalau kita bisa menggunakannya, itu bisa untuk mematangkan masa depan. Wah, utekmu iso kaya ngono ta, Le. Tuwek, Pak, tuwek. Kuwi sing lagi kartun. Durung nang ilmu Jawa urung tak tokno iki. Ora usah ilmu Jawa, ora usah Iya. angel-angel. Aku ki lak nuturi manten cukup 5M. Mas Yofi itu pakai 5M ya, Mas. 5M gak entuk lho kuwi. Apa? Mau 5 to. Wah. Main mendem medok madat. Ini apa? Ora entuk kuwi. Iki sama rungokne. 5M kuwi apa? 5M ini melumah, murep, mancep, mlebu, metu. Lah, Ora usah. Kang, nyapa? Mlumah murepe ora masalah. Mencep mlebu metu. Iki kene tegese. Ya. Tegese piye? Melumah, murep, mancep, mlebu, metu. Apik kuwi. Melumah kuwi manten wedok. Alah yo. Iki lho nyapa to? Aku nuturi manten. Lah ya mantan wedok nek Manten wedok iku kudu melumah. Lumah sing lanang murep to. Tak sodok. Aku iki nuturi tenan iki. Melumah iki tegese apa kudu sing sabar. Melumah iki njaluk dhuwit kayane sing lanang sebab sing lanang murep. Melumah murep mancep. Mancep. Dincepne cintane lak perlu diungkek-ungkek aja nganti cepot. Ya iya no cintane terus Cintane sampe mergo saiki wis dadi keluarga. Ya, melumah murep mancep mlebu. Dilebokne pikiran sing positif. Aja nganti nglebokne pikiran sing negatif. Paham ora? Oh, paham. Mancep
lumah murep mancep mlebu metu nek lagi ditokne lha nyapa to karo Mas aku ya ditokne metu aja ning kandang terus nyambut gawe sing tenanan bekerja yang diutamakan karena rumah tangga itu dilandasi oleh cinta CINTA cuman indah namun tetap abadi jadi wong urip ning alam donya kuwi kudune ngopo kudune contoh umpamane sampean pas tukaran nyanyi iki beres umpamane sing lanang kok disentak sing wedok nyanyi iki beres pilok umpamane kowe wedoke iki contone wong tukaran sing penting ya eling pas ijab no nyapa Mbak Bila kudune ngelingno Mas Yopi pas ijab kabul kan mesti ngene saya terima nikahnya Mbak Nabila terus dengan mas kawin kudune Mbak Bila ngelingno kuwi nak pas tukaran panas ngono kae mas kawin wis ya aku gak nge kuwi aku nge lagune apa umpamane kowe wedok nadane kowe wedok pelok barang ya wong yen lagi gandrung ora peduli mledose udun gunung ya udun lek kowe tak warai ke lho Mbak Nabila ben ro lah udune kaya gunung Pak ayo balene aku sing nyanyi aku sing lanang sing dadi mas bagus lawen itu karan iki kok bengi iki kok praktekno mlebu ning kamar jebleng Mbak Nabila ning pojokan apa ki kasur kowe teko ngono langsung diambung tak ndasmu ora kuwi dilebokne sik Pak bleng wong mlebu ngombe jamu sik ya ngombe jamu terus mari ngono jamune apa Pak jamune apa Pak lho biasae no jamu beras kencur endok terus tempe bosok sairis kan nggo tempe bosok ora percaya kuwi terus dikunci terus Mbak Nabila kan lungguh terus nyanyi iki aku Mbak Nabila umpamane kuwi Mbak Nabila iya alah ki nyapa to wedok wis biasa wong yen lagi gandrung ora peduli mledose gunung wong yen lagi naksir ora peduli yen perang nuklir nadyan rati bokeh direwangi redek jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro terus mari ngono dicekel irunge irung bangir duweke sapa Dik aku terus piye irung bangir ya duwekmu Mas lambe tipis duweke sapa Dik tapi ora usah diotot-otot yo jenenge ngono manten ya ora apa-apa ngono ya ben mesra ya iya no lambe tipis ya duwekmu janggut nyatis duweke sapa Dik janggut nyatis ya duwekmu alah bangkeane duweke sapa Dik iki weteng iki lho ngene lho bangkeane ya duwekmu kowe terus jawab iki piye iki karo aku takon ngono terus oke takon iki piye pokoke iki piye karo ngalem dadi sing lanang rada sing pertama jawab wekmu sing kedua aku sing gede takon iki piye karo anu lho karo ngalem-ngalem lho karo gletak-gletak karo gletak iki piye ajanggutnya irung bangir duweke sapa Dik iki piye iki lho irung bangir duwekmu iya balen wah sisuk kok lali aku kowe biasa pinter aku kena gembur lho dadi ndak kena dalan iki mau lho ayo iki apa iki irung bangir duweke sapa Dik irung bangir ya duwekmu Mas lambe tipis duweke sapa Dik lambe tipis ya duwekmu alat janggut nyatis duweke sapa Dik janggut nyatis ya duwekmu bangkeane iki duweke sapa Dik bangkeane iki ya duwekmu iki piye Mas dikapakne Mas mengko kowe lak ero dhewe iki piye Mas roh piye Mas
lemes dhewe iki piye mas lemes sing piye mas perkarane kakean obate iki piye mas obat sing piye mas koyo pelo-pelo dhewe pelo dhewe kok kowe weruh dhewe aku ngono ya ora wis kentake wah wis mandek cangkeme menengo cangkemmu dhewe wis entek aku iki ngono ora roh terusane menengo aku kentekan wis mandek ora usah diterusne aku wis kentekan pariane wes kowe ikat iki lho Iki piye mas hop sing piye aku isin karo Pak anu Pak Haji Sakim iki lho iki piye mas Pak Haji Sakim piye mas Pak Haji Sakim sing duwe gawe iki lho nyok-munyok munyok piye mas munyok sing piye mas kene piye mas nyanyi liyane dangdut piye Mas Jare aku takok. lah takok ya wis Mesti engko nang wedok takok-takokan kan mesra jaremu. kakean takok kowe akhire keturun mantene keturunan alah wis kono Mas jaluk pengene lagu sing pripun ibu-ibu mesti lho Ibu-ibu, bapak-bapak semuanya. Kita akan nyanyi bersama. lho bot Kayak konser ini. konser diengkolmu Kayak nyung. nyungsane kancane kok piye kon maju nyanyi sing enak nembang aja nganti ngisi lirik iya nadane coba ya Rupane Kang Perkir enggak Lah nak sampean duduk Ngalih Ngalih piye, Mas? alah wis Ayo. aku mau nyanyi sing beda karo liyane rock Roke sapa? Roke sapa? rock nguwi karo mas aku ya rock sepan iya yo nah nyanyi ngene iki iya Mas, anu, enten dokter terdekat. nyapa Ngapunten setepe kakak kula manuk setap dikolmu lagi gila metode taruh metode mikrofon Oh, style. ya cuk cuk ngomong nih teknik miking cara pegang mic ada nganti buat delosor beda karo liyane penyanyi liyane kan standar oh teknik mikingmu beda Miking. ini terus buat salah nang isor lah kowe teknikmu sing piye lah nek awakmu rocker aku ya isor no apa wi oke aku ya style beda iya Pak Arabian Pak
Oh, kok nyanyi? Alhamdulillah. Bosen ndonga. Nyanyi iki mau lho. Ya ben selamat donga sih. Lho. Kau terus Aduh adik ini mau juga abang yang rayu Enak. Enak. Suaramu bisa ngono ya? penak no. Kowe Arab, aku konten lu. Dedek berapa? Coba lagi deh. Lagi apa lagi? Iki yo beda lah. Punya style sendiri. Iya bisa. Style beda-beda, Pak. Dike Pak Sakin. Pak Sakim. Iya. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Madura. Tretan Dibi. Oh, iya. Abah Sakim Tretan Dibi lah. Ben tak bisa ngucapin ngusak mun suka-suka nih ben. Bisa lah dura. Bener-bener kok bener-bener. Dura we. Iut. Di rumah? Iya bener-bener kok. Ngomong apa tuh? Alah mah aku yo ngawur kok. Masa aku iso tenang. Aku yo ngawur. Statue. Salam kerong dari bule. Setelan cuek baru malu. Tretan sadeje derma kabar pasti beres. Abah Sakim. Salam taklim Tretan sadaya Abah Sakim Usri. tak dongakno panjang Yosua. Bu Hajah Sri. Iya. Kembang melati dijejer-jejer Bu Hajasri ayu ndang nyawer. Do kene apa? Aduh Kene apa, Dik? nek telek Kok kena matamu ya. Ana duren dipangan rasane enak. Muga-muga manten ndang duwe anak. Sambate kaya tenanan lho. Waduh. Bapak Sakim. Ayo toh. Aku tarian. Aku nyelok tok gak oleh. Ana kecipir ning tengah sawah sedaya sing hadir pinaringan barokah saalin Saalin alir ku ngelir saalin saalin alir ku itu yang dinamakan kasanah budaya. Awake dhewe iki wong ndi wae, awakmu wong Jawa Tengah, aku wong Jawa Timur, menjadi satu kerukunan yang dinamakan NKRI, harga mati. Bener apa ora? Permintaan abahe nyuwun sinden wanita rai taf. masa mbok padano karo roda kendaraan. Sepatan aja sindene diunggahne karena ini nanti masih banyak acara yang lainnya. Oke. Ora roh kuwi mau ning kono plorotan sore mau. Ngono? Ah, ono apa Piye? menek jambi.
menek jambe. Ah pelorotan ngono kali. Kuwi adate wong kene iki Mas. Oh, ngono Aku kuwi. rono. Niki bintang tamunya dikeluarkan sekarang, Ya. ditampilkan sekarang. Oke. Yuk selanjutnya akan kita tampilkan bareng Guyon Maton, ada sinden viralnya Indonesia. Siapa dia? Yuk sambut bareng-bareng. Oke. Tolong semuanya kalau ada yang hamil dikebuk 3 kali. Dikebuk piye to Pak, wong ayune kaya ngene lho. Ayune kaya ngene. Iki ayu kaya ngene. Iki nggawa parasetamol. Ngenyek sampean. Ngenyek apa? Kene iki nggawa kentang ya. Jaremu gak tok musuhek kentange. Metu. Iya. Bisa nek terusane lho lali aku. Sapa sih? Di sapa-sapa? Sapa sih? Ya pakai sapaan itu pakai budaya. Seniman kok aja ngono kuwi, aja sing kalem lho. Wong iso rada sigrak lho. Paling tidak itu apa jenis semangat untuk menunjukkan kalau kamu itu jiwa mudanya itu Sik ada. nom wae klentrak-klentruk ngono karo masaku. Apa meneh kene iki ngene Bu Sri, kowe mambi kang ora mau. Bu Sri Mas. Ora. Alhamdulillah wis mulih Bu Sri. Lha lah, mulane ndi omahe kono kok. Dhisik minggat lho Bu Sri. Lho kuwi ngawur kuwi lagu karo Lah iya Mas. Sri minggat. Ngawur iki. Ini lagu Sony Jos. Jos. Ayo, aja sampai rugi. Lemu perjalanan jauh belak-belok. Kene tunjukkan yang terbaik. Iya. Kudune menyapa dengan bagaimana, dengan budaya, dengan semangat juang piye ngono lho. Baik pangkal panda. Nyapa to? Aku ladem ngawur aku. Nyapa mesti kakean ngombe cinco capanda ngene. Wah, kok bakal panda iku. Anggap ngawur lah ini. Iso meneng apa ora? Meneng aku meneng. Rumah kancane arep ngomong kok iso Aku bukan menang. Meneng. Sing ngomong awakmu tok. Aku tok. Ya. Liyane menang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga masyarakat. Loh, diangkrik tulisannya. Hei. Iki daerah ndi? Kidem. Pundi, Bu? Umbut Legi, desane ndi, Mas? Mas. Hei. Kecamatan wonten dalemipun Bapak sapa? Mas Persir. Ketoke Pak Sakim rugi lho. Nanggap dagelan kundang larang-larang ning kene kok iso meneng tok iki. Jare kon meneng mau. Maksudnya meneng ki nek pas aku ngucap salam awakmu meneng, Gak disaut. sing nyaut sapa? Oh ya wis. Salam ya kudu dijawab no. Jawab, no. Salam kuwi hukume sunah sing jawab wajib. Lah iya. Nek ana sing salam kudune ya wajib dijawab. Kamu tak ndongakne Dongakne manten itu. untuk Manten itu. Mbak Nabila dan juga Mas Yofi. Jangan lupa nanti kalau malam pertama ajan kowe nak kori. Lah sing haus sih malah kowe iki nyapa? Haus. Lah kita kan mensupport. Ya nyupot kene iki arep ngucapne kepada mempelai berdua Ya nyuk. Mbak Nabila dan juga Mas Yofi. Bagus Semoga Mas Yofi Bagus Setiawan Yeah. semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah,
warahmatullahi wabarakatuh. Kowe iki nyapa? Kowe iso tekan kono iki lho. Kowe dijane mlotot. Sing ora ngerti kuwi dikira salam neh malah dijawab. Dongane manten lah ya biasane ngono to. Ya saking Dongane muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmatullahi wabarakatuh. Duduk kuwi ora usah mbok terusne. Ora diterusne, Mas. Beda itu artine, beda. Dan juga Bapak Sakim Abah dan Sakim. Abah Sakim dan juga Umi Laila. Umi Sri. Laila. Pengajian biasanya Umi Laila. Wis Surabaya. Ora karo kuwi. Abah Sakim dan juga Umi Sri Budianti. Ditungake. Semoga sehat selalu, Amin. sukses selalu. Amin. Pokoknya ndang cepet diwenehi putu. Amin. Rumah tanggane bahagia. Amin. Tak wis ngomong ngono, Nduk Cahayu. Iya, Mas. Paring asma sinten to, Nduk? Piantun kene enek sing wis ngerti enek sing durung. Lah ya paribasan kan tak kenal makata. Eh? Ya apa? Kuwi lho. Oh, perkenalan. Kenalan kalau nyanyi. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau. Sing mbok nganu dia nyapa kok mbok kene mbok batu gede. Iki lho. Wes nyapa. Gerane ini. Gerane iki sing dhuwur. Lah kok kicau mbok ngene. Memang nyipati pasti sate oke kowe. Aku pengen nyanyi lagu kuwi lho, Mas. Sing di Sing PP apa? Mirang iso kowe. Ora iso. Lah ngono kok jare pengen nyanyi kuwi. Lagune piye to, Mas? Kudune ya. Nadane, Mas. PP apa? Pian sungguh mempesona. Asik. Es apa? Kok dadi es ya? Es campur es dawet sakarepmu nek njaluk. Sabar. Iki yo terus ngene. Kosong es iki lho. Aku ora ro. PP apa? Pian sungguh mempesona. Apa? Ulun jadi jatuh cinta. Apa? Pada pandangan pertama. Kata apa? Kapankah kita berjumpa? Yo senyum Indah yang menawar, gadis manis Kalimantan. Penasaran. Mantan kulit tak sayang. Apa? Lagu kuwi Kalimantan, gadis Kalimantan. Ini perawan Kalimantan gue. Senyum manis yang menawar, gadis manis Kalimantan. Mantan kulit tak sayang. Wih, perawan Kalimantan kuwi. Ini. Wis tak itik ngembur masak. Ini rada cepet ini, rada cepet. Ranju. Ranju, sapi mana sapi? Koncone Upin-Ipin. Ada nih. Ayo, ya. Iki gawe manten. Manten, Mas. Nembang sing kepenak Oke. nanti ngisi-ngisi ini grup dari Jandu CS. Jandu. Tak percil sih. Mantap Jandu Jazz. Ayo, lagune sing apa? Nduk Cahayu. Lagu sing saiki anyar. Oke, iki sing Anyar. minor. G. Amra. Lagune sing dek. Asik. Maksemu. Iya. Kowe kono. Ku kenal. Gila par. Pame. Ku kenal Veronica kok. Veronica yang Ostrom buatan Nona Niko. Ontrom yang biasa, tambal jalan lokan duro. Ayo. Bukan yang itu. Suami yo
Lah bagian bukan yang itu, tapi Mama Maria Pusuami. Kasih kenal saya dan Veronica dulu. Dia yang mama suka Laki-laki bisa bahasa Inggris, terus bahasa Inggris kecil, coba satu kalimat. Aduh ya ampun. Bluetooth device has connected successful. Wih, kena goreng ren-ren. terus gak iso kowe berarti gak iso. nek beda Jawa iso kita ya Mas. Kowe kenal Veronica. gak? Veronica yang nyetrum. Ya setrum. Veronica Nelek Strom sing anak wedok Kae Lek Strom sing biasa ngaspal dalan bolong kae. Tutu sing kuwi. ayo ngomong duduk sing kuwi nek temenan dalem karo Mas aku. Lah kowe iki wong kowe iki ora apal, masalah kowe iki nak kowe lah Di Veronica anake Pak Sakim. nyapa kowe bilang. Ini kowe nembang dhewe ya. Aku tak ning mburi. Ate Bang nembang sing Muhammad penak ya. Nembang sing penak. Ayo coba. Cahayu. Ayo. Ayo. Bisa peran Bang Dewe. Oke. Nyapa? Ya ampun, sindene kena tumor. Lah nyapa to? Dasku nyapa mbok pasang. Lah, Ya masang sing apik to, Kak. lah. Deng dredeng deng dredeng deng dredeng dredeng dredeng. Kurang tahu lah ini. Deng dredeng. Ceng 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 ceng. Saya adalah komandan peleton. Ya. Ya. Kowe gak paspor kan. Masuk dalam barisan. Basiran. Malah keliru apa? Kowe karo masalah. Aku bener Mas. Bener kowe. Aduh dosa. Alah alah. Maju. Ayo. Nyanyi sing apik. Oke Mas. Di manten aku wes lo mau wong yen lagi gandrung aku lagi nyanyi kowe kudu nyanyi lho kan Awas yang gue pelak angel-angel Ya ki mang. Aku gamelan apa aku Geduk. oh gedok usur sore. oke sing kena Sore. oke sakmono Sore datang bulan. padang bulan Wis rapat ngempet. ayo kanca Padha dolanan. enak Rene bebarengan ayo kanca ada jejogetan. Di kowe iki lagu ra dudoe omake Awakmu yo terus ngomong kae rembulan. Oh iya ya. Ngono lho. kae Rembulan nih ayen di sawah akeh manuke. Yen di sawang kok nyawe awe Apa rembulan bulan duwe tangan? lah kok Bulan duwe tangan wong awe-awe. lah bulan apa duwe manuk Lah pas lewat. Maksudnya ngene lho. Yo ki manuke hijau. Paribasan keindahannya bulan itu seperti mengawe-awe kita. kene Dek Prabu Dek karo Dek Prabu ya nyanyi wong loro ya Genduk. Genduk. Prabu kene nyanyi karo iki Bro lah aku gak iso karo iki gak duet gak iso kedien aku pecah iki nyanyine angel-angel nadane Mangkok Semang kutu takok plera wong lemu ra iso ndodok. dilok dalemu. aja ndodok Aja ndodok. Mangko yen ndodok dileboni kodhok. asik Yuk dilokne lemu lho. Rene Mbak Prabu ini kan Mbak Prabu Rini Wajahmu ganteng. pancene medenteng ayo maju tawur Bisa nembang? iya Nyapa kok coba. Kamu ora. Nembang mau papat kok.
wajahmu ganteng kaya Amitabh Bachchan. Lho katon men. Yen tangi turu Terus ora sikatan gondal gandul. Ora katokan. Jane asline kuwi tapi tak buang. tapi lo wali Mas, lo wawas. Ayo nyanyi. Semang Alah mangkok. oh iya tak kleru Kene. Kene. aduh dosa Kene minor lagi so. Ayo minor. Iki lho Iso ora jane? iso kabeh to. Keduren Mas, iki lokasinya wis keduren nih, malah nadane mbok dhuwur nih. Yo. Ndek ya. Ndek Mas. Ya bener ya. Sekarang Gon muntek. Bisa ya? Arjo Aring-aring biakar gedang campur sawi timbyang warong yang kuluni son pedang. Bisa ya bisa apa? Aring ayo aring iki lho wong loro siji loro ya iki ada satu aring biakar Gedang campur sawi Timdang Terang guli sembedang bisa Mas ayo aru percaya kenapa kok mbok munyer noneng sebentar ya ya aring meneng lah aku harus nyanyi meneng kok dulu aring biakar gedang campur sawi sampai kering ya orang yang berguli kita isabra enak tuh Mas sedikit. rem aring Biarkan gedang campur sawi asik aring biakar gedang campur sawi Sing ane dadak tinggi lagi Mas. Ini lah aku sing seneng. ayo aring biakar gedang campur sawi yang orang yang asik Penak ora, penak ora Mas. Pas ya Mas ya. Ditarik penak. Peng telu mas Ditarik penak. aring biakar gedang campur sawi lu peng enam aring biakar gedang campur sawi timjang orang yang berbulu lu patok itu baru sama satu aring biakar gedang campur sawi timjang orang yang berbulu lu patok Apa 6 likur 8 likur 9 likur 30 lu siji lu loro. wong ninggal kok iso kaya ngene wong lek aku iki ngene lho Piye ta Pak kene? ngene iki kan lagi kabeh ora terus Lagi lah Ngene lho Pak. angel wetem iki lho
Angel kowe. Kowe tau noprak masalahnya. Ndak. Ndak. Aduh, Sapa neh? sopo iki? Aduh. Kenceng. Wonten dawuh katimbalan Pak Dalang. Aduh, wonten dawuh, wonten dawuh. Sebagai apa Wonten tadi? apa Bapak? Badhe buah. Becek. Duh. Lha niki wis kelamben. Napa nih? Nggih. Lho ben. Ini lho maksudnya kowe dikengenan raimu apa-apaan. Iki lho ana mudhun kok. Aku. Iki apa, Pak? Apa tuh, Pak? Iki kon kae terus matane diculek sita-sita. Lah iki ngene-ngene terus ngene-ngene. Mas Dewi. Kuwi kok bahasa isyarat iki to? Apa? Sampeyan iki lho pripun to, Pak? Mbok jenengan ngendika, Pak? Sing duwe gawe njaluk lakon ana critane. Oh. Double berarti iki kok. Double iki mau wis ditambahi 30 juta. Kurang. Rong. Ya ampun te urung iku. Aku cek sound kok, cek. Cek ndas ku. Ngentahi we. Tapi kono langsung nyaut nek iki mbok dodok, kono langsung muni. Oh iki ane to, Soalnya iki wingit. Wingit. Kono mbok tutuk dodok dok. Kono langsung. Maki nek mbutuhke cempolo nek pas ical klub kan. Terus kan cempolo. Gak mesti Iki njaluk lakon ana critane. Tenang ae ana tambahane. Iki mau wis ditambahi 30 juta tak gawakno Pak Percil. Lho ngono sampean kok meneng ae. Ngono ya ora omong-omong. Tambah. Ngerti nek dalane munggah minggat tambahi 30 juta ya ora omong. Meneng ae. Kancane ra diomongi. sumpah ora sumpah. Loh, ora ana apa-apa. Lah iki lah segitu, Pak. Mburi saksine jandu. Bikang. Jandu saksine. Kayak bikang. Apa ana jajan bekang sak piring udah dicemol sitok-sitok iki. Aku ora mangan ape nyekel lho. Digawe Umume nek mangan bikang kuwi kabeh dipangan siji-siji. Nyapa mbok juwuhi sing nyenil. ati bangane ngeres utekku. Panjenengan nyokot lho bikang ngene iki. Wis saiki mulai lakon. Ana critane. Ceritane nek Pak Dan. Ana critane. Iya. Ceritane napa, Pak? Iki Anu lho, kuwi kon nyindane lho. Wis ora usah anu kuwi ben nyindan ning kene lho, Pak. Sindene iki lho dadi timbangane iki elek iki sindanane. Sindene iki lho. iki sindane. Nyindane iki ae. Aku nyindene, Pak. Awakmu nyindan. Iya. Ya wis awakmu ning kene. Sawayawe mbok dapo apa manut ta. Jajal. Dalange ning kono, Pak. Pak, sampean nggo, Pak. Probo melu cerita. Cerita. Ora melu cerita. Suwodok. Kelasine Aku lho kene. dadi Mickey Mouse. Ya. Ora lakone Mickey Mouse. Oke. Lakone apa, Pak? Lakone rahasia cinta. Oh, rahasia cinta. Pak isih serak, Pak. Sing kok dadi slendro, dindingane pelak. Panjenengan sinden pilok lendro. Bluro. Jajal sik. Jajal. Di Dodokan. anu sindenane dijajal dhisik. Ulur kambang, jajal ulur kambang. Dodoki sih, Pak, dodoki, Pak. Kulon. Iki cerita. Dalangin dodok Kulo malah kuat aku arep nek tamu. Masih langsung awet nek ngono kuwi. Wes iki sinden wis kowe. Kowe kuwi nguati si anu lho ya. Iya. Nguati kuwi lho. Iya ya, tak kuatane, Mas. Iki nyinden ae. Iya nyindir. Wis ora melu peran. Alah, ge opo peran? Ora, Mas, ora enek tambane ya, Mas. Wis tak sinden aku. Nah, wes ya. Konsentrasi ya lho, Mas. Wes buduna wes. Tak tas Wes. iki. Masalah Dandan. tak tas Yuk dandan. iki anu ya, iki dadi sinden tenan. Tadi sinden. Iso tenan ora? Iso. Tenan ora? Rewet. Nereno. Ular kambang? Ular kambang tak tangan, Mas. Ojone ular kambang. Ular keket, ular jeruk. Pocong. Pocong ya, Pak, tak pangan, Mas. Bisa ya? Ini pocong, gendruwo. Jajal, Pak. Iya, Pak. Loh, sinden kok. Kok malah jegot. Dehem ya cegok. Dedek. Ayo. Mulai sik pambuka tak sindeni. Oh iya. Talu. Pelok. Ayo.
yo Mas tok kok ora enek to. Wis sak wasa suwengi yo Mas tok. Cakep Gandel seluwes. Ya ana ramane dhewe. Iramane dhewe. Irama Hidayah mungkin. Ramane kok irama. Ya ngawur. Ayo to. Ayo Mas. Lah. Ramane. Lanang Sinom to. sing coba kok. Aku sinom ora patek cocok. Lah apa? Berasin cor aku ya. Wis iki sida nyinden. Dadan ono. Aku tak nyinden. Ayo diwiwiti Mas. Ora percaya aku. Jangan pulang dulu penonton. Sampeyan ya Pak, lali ya. Kok malah dadi buta. Sungoblak Soroti Hyang Pratonggopati kanthi hanyebut asmaning Gusti Kang Maha Welas sarta Maha Asih ana dalang minangka jejering Gusti ora wenang murba ora wenang kapurba guyon maton cak percil CS Mustinar buka kanthi cumloroting lampu lighting gumelaring videotron gumbalegering audio sound system ing wekdal dalu punika guyon maton cak percil CS ambabar carios sepasang remaja